Tau ana crita sampeyan ngerti urung tau ana wong crita, wong tuwa piyai sepuh ulah agama ngendikake yen to Nabi Musa ngebuke tongkate ning segara abang utawa laut merah iso belah dadi loro. Aku tau ngerti. Kae mergo entuk firmaning sing gawe urip utawa firmaning Gusti. Mula tongkate dadi ampuh. Ning ya mimpisan kuwi mergo entuk firmaning sing gawe urip. Mula apa-apa sing ning jagat ki nek entuk keparenging sing gawe urip mesti dadi ampuh, mesti dadi sekti, mesti dadi ana dayane. Ning nek sing gawe urip ora keparengake kuwi duwe kekuatan apa-apa, arep cundha manik ndase kaya manuk. Kaya nganggo cucuk ngono kuwi tok tamakke anta jeneng nganti aku mati aku mengguru karo kowe. Jajal apa? Ning kosok baline nek kowe ora temu ning awakku ana pendeta tak ajar tak uwek-uwek raine. Ya ora nganggo kudu uwek-uwek. Diajar wae kok ya. Ayo coba piye? Dibuktekke nek pusaka kuwi gumantung marang panguwasaning Gusti. Pusaka menungso apa sing kumlip ning jagat iki kabeh semendhe marang panguwasaning Gusti. Percaya karo aku. Ngono. Selagine menungso sing iso omong, iso meluh, iso kumrimbyah tangane, iso jangkahake sikil. Wah, digdayane kliwat ukur. Derajate dhuwur. Bondo donyane akeh. Nek Gusti ngeparengake mati, mati. Ora ndike kekuatan apa-apa. Bondo donya ora iso dienggo sangu, derajat pangkat ora iso dienggo nyuwun ngapura karo ngersaning sing gawe urip. Ya. Ha iya. Ayo jajal kok piye? Nek jajal nyo, tak tamakke. Nyono wis. Nggon weteng ya kena, nggon dodo ya kena. Ning nganti aku mati, aku nyembah karo kowe sak pusakamu tak sembah. Mula aja gampang gleleng nek duwe pusaka ampuh. Nek Gusti ora ngeparangake ra ndek kekuatan, ora nggih kekuatan apa-apa. Ngono, kabeh gumantung karo Gusti. Nek kowe percaya karo kekuatane iki, kowe menduakan Gusti kuwi elek. Kok miwatuk? Ha iya, mulane apa-apa ki nganggo dipetung ora sak penake dhewe. Saiki ngene, aku gelem mundur ning kowe iso mbatang cangkrimanku. Cangkrimamu apa? Sing tak gegemi apa? Asta sembala. Asta kuwi tangan, jempala driji. Nek tak gegemi iki tibane endi? Sakarepmu ngono dibake. Yo tampanono. Kacarian putra lamun kawekasan ya kawi sanggeni maya Wisnu Pratenda wisanggeni maya Wisnu Pratenda Kakang Antasena nggih iki wis dadi tenan. Merga Kakang Antasena wis wani nampa penantanging Siwa Ngawangga. Kabeh mau tak lakoni merga aku ngewangi karo kowe kok ni. Nek aku ora ngewangi karo kowe, ora kepengin penjangkamu kuwi ora mung kandhep tekan pengangen-angen ning kababar dadi kasunyatan. Ora bakal aku wani karo Siwa Ngawangga merga kuwi pepunden. Iya, Kakang Antasena. Ha. Terus iki piye? Wis welasa melu-melu perkara iki. Kowe ngaso sing kepenak. Kowe golek papan sing eyup ngundhaki ireng awakmu. Terus Kurawa, aku sing mapake. Mengi jen, aja ngiyas karo aku. Aja ngembuke watu ngatoske banyu. Sing dadi nyatane. Ya aku memang ndedonga muga-muga Kakang Antasena iso menang mungsuh Kurawa. Yen iso menang aku lakon lungguh dampar ke Prabu Ngastina. Ya. Pamujimu tak jaluk ya ni. Ya Kakang sing hati-hati. Ya.
pinututi lamun katututan lamun mangsa prawira diktaya Ronanggono magawiya gelarira wang-wang ora pangling Antasena Pakdhe Surtayu ya ana apa Pakdhe kok gelar papan para sata Kurawa goleki menyang didununge Wisanggeni nek wis ketemu Wisanggeni bakal tak rangket tak bondo tangane tak krincung sikile tak lebokno ning pakunjaran iki rak mesti perkara nggone Siwa Ngawangga nantang karo aku ning Datulaya mergo aku sagut dadi senopati ning Wisanggeni rak ngono to ya dasar pura nyata kejaba saka kuwi kowe barangnya bakal tak bondo tak krincung sikilmu Antasena aku menungso sing jeneng kewan kae arep dibelewi dadak dijagal sapi kae dadak dimruke sikik carane kebo sapi aku jagalan dhisik nek aku iso mbok kalahke aku tok pateni aku manut ning kosok bali nek sampeyan ora iso ngalahke Antasena tak gawe Karang Abang negara Ngastina Mangyat kurda sroma panggah wagut kadinya mawukyat ira wang-wang wani nantang karo wong tuwa sing tak wedeni apamu ora minggat saka arep aku tebak danapune marganing patimu Singalena prapting lalis Pakdhe Surtayu cocok tumbak jebol gajah warat.
Ayo. Golek gaman sing ampuh, Dre. Mati. Nah, sirahmu. Surtayu Pakde. Durung babak kulitmu kowe mau mundur, ora kurang cangkem mati. Ayo, Matno Satra Jendramu. Kuatken ati Jaya Kami. Wah. Wah. Cina. Iya. Pakde Durma gati arep ngopo? Ngelabrak kowe, bondo tanganmu ngelincung sikilmu. Lebu wicang geni leboke paku dalan, wani njaluk negara ngedina. Rasaku ki ana omong. Neng kene ditemtokke kowe apa aku sing tekane pati. Ayo. Ungake dadane Antasena. Jebol dadamu. Yo, tibakno. Iya. Mati kowe. Hop! Wah! Wes yo. Piye Kartomarma? Kula sampun matur mongsal wangsul. Nek mungsuh Antasena ngibarate Kurawa niku ngoyahi segara. Mboten ajeng iso menang kali Antasena. Kalah, nggih kawon, Man. Nek kalah mundur, nggih kula sumanggaken. Wah. Sing maju dudu wisang ning bener wisang ning nggawa Antasena. Nyatane ming ijen wis ngobrak-abrik Kurawa. Sedaya Kurawa bubar mawut mboten kanten-kantenan. Kula sumanggaken, Man. Surtayu kalah karo Antasena kawon. Lho semanggaken ora nggawa gaman. Wah, nadyan nggawa gaman tetep kalah karo Antasena, bocahe pengantren. Kalah mentek-entekan. Kok kaya babak, lemu babak bundas kok kaya banget. Antasena ngawul lho pelang. Oh. Ngawul. Kula diantem bles ngono to tandak sila kula niku diantem nggon cangkem dul tak kira nek mung pican bola bali moncrot niku. Ayo kaya kemu getih ngono kok lambemu. Nggih. Bareng kula nglikal tandak sila kula cek bleseke lemah sek diantel sak kayange dis. Nah itu kan nggen gamelan, Man. Oh. Kuntal. Terus ajeng mundul. Kowe iki pakne gedhe Antasena iki padha karo anakmu kok. Kalah ki nek cara aku isin. Oh, ora kok biasa. Ngopo dadak isin nyatane kalah kok. Kalah kok digawe menang niku malah nglekonco kulang-kulang jare malah tekaning pati malah wis. Lah ijo ulip. Mbok men disin-isin para kawula sak ngestina. Cing-cing mbek ngencen-cen. Mbok sing cing-cing kok kon maju arep pecah silahe. Kaya sampean barang niku sane ngomong tok. Kulawa maju, mbok sampean kula tak delok saiki maju niku sampean kaya ngopo nek maju kula tak delok. Sekali-sekali pengalem niku ora mung kan cangkeman. Duwe pangkat, duwe derajat terus kulawa belang. Ha kene iki sing do bonyok. Kono mung paitan cangkem.
Aku ki lekmu ki ora lulusan. Nang pepelangan ki ora ono lek, ora ono anak. Anane pelang. Kok jajal maju ora tak ndelok. Kowe saiki nek cempuni pelang kula tak ndelok kaya ngopo. Ora mengi comong. Izin kula. Mun patih kondang kok mengakon-akon terus mengutas utusan. Kula tau wani maju dhewe jajal sampean mbahne, kula lak ming pakdene. Nek wong tuwa niku kudu menang karo bocah, sampeyan niku mbahne, kula tak ndelok sampeyan iso menang karo Antaséna apa ora kula tak weluh. Ni, Gus. Malah ketap-ketip. Raja dipikir wong pelang raja bikin menang kalah niku gumantung le budidaya. Nek cara kula izin. Niku ya do nglasani kabeh. Pancen bener sing kene ngomongan tok. Nek kon maju ora wani. Ajeng napa? Indah lelingguh kok men. Tak kira nek ajeng maju Kowe arep weruh lehku perang. nggih. Yakin? Yakin Nek aku iso menang karo Antaséna, ta upaya apa? kula sembah 20 taun, Man. Kula liwat ngalap sampean laku dodok nyembah ping 17. Menang Antaséna. Yakin seksane bumi langit. Iya ora ming contonge bocah lho. Ning iki omongane wong tuwa. Omongane wong tuwa, Antaséna mungsuhmu mbahmu le. Kok kesusu-susu arep nendi, Mbah? Ora nendi-nendi ya ming nang kene iki kok. Kok kaya raine kok kaya pasuryane kok kaya abang kaya nesu. Nesuru aku apa? Ora. Nesuru kowe timbang cilaka apa? Lah nesuru sapa? Nesuru Durmagati. Dunekke apa Pak di Durmagati? Aku dunek-unekke entek amek kurang golek. Wong aku iki gaweane ndawi Kurawa kok karo Durmagati dunekke wong gerang isane ming kakean cangkem. Lara atiku. Ayo bener kok, sing bener Pak Di Durmagati. Lah kok kowe kok malah kancane Pak Di Durmagati. Ayo tenan kok sampean iku saksuwene iki kok ora tau wani gelut ngono lho, anane ming ngakon-akon tok ming dawuh-dawuh tok. Mbok sekali-sekali sing muni gelut yo jajal. Karo aku wis sing bayi wingi sore. Bayi wingi sore ning ampuh e. Bayi wingi sore ning Digdaya iki jajal sik. Ayo jajal piye? Tak bebaske wis, sampean ngantem nganggo apa-apa entuk. Nggawa gaman entuk, nggawa tumbak entuk, nggawa godho entuk, nggawa keris entuk, nggawa candrasa entuk. Bebas. Nek nganti iso gawe babak kulite Antaséna, aku meguru karo kowe 20 taun. Berarti 50 taun. Lho. Sing 20 Durmagati, sing 20 kowe. Aku disembah wong loro suwene 50 taun. Manut ning waton sampean gelem karo aku. Ora. Mangane ngrekoso. Terus ngopo iki? Anu wae, aku njaluk tulung. Tulung piye? Mbahmu iki umbulna ning pasna cengele Durmagati kae. Tak njlokane. Kok rasaku kok kaya lara-lara. Ngono, ning aja tibake liyane lho Antaséna ora. Paske Pak Di Durmagati, paske Pak Demu Durmagati. Padake wong picak. Lumangsane aku la weluh glenak-glenik. Pidak jempol kali Antaséna. Konjol ngerti-ngerti cengkune mumbul dhuwur banget lip niba kaya watu. Pethoke bendho pecah silang. Menang cah enom le. Modal mbok emen. Dik Pate.
Dicuni. Dadi sirahe Durmagati kok atos kaya wesi. Iki napa sampean? Lirikake niku ya males lara wirang Durmagati. Ning kok jebul malah kelara-lara. Sampean niku senengane wong tuwa kok arep males karo bocah. Bocah iki nek ana jenenge wae mboten usah digagas. Nggih ning kula kewirangan kali Durmagati. Mboten usah dipetung, mboten usah dipetung. Nuwun sewu Kakang Penemban. Nggih pripun Dipate? Pripun iki Antasena ngamuk punggung Suratamtaga Nirbaya Nirwikara. Piyambakipun dados senapatinipun wisanggeni. Kula nyuwun tulung kaliyan Kakang Penemban Durna supados saged nyirep dhateng kamurkanipun pun Antasena. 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 Kowe wani ngobrabrik barisaning para Sata Kurawa. Kena kowe gempelo sirahmu gleleng macakmu. Ning kowe kuat nadahi Kyai Sundha maneh aku meguru 20 taun karo kowe Antasena. Durnaena panalingan lumajaring ratri linenggak jangganira kapisanan aneng prang Bratayuda lole kena selalu gimbal manyor-manyor dot ning dungkul kono dadi alas-alas dadi ono. Bocah kok glelenge kaya ngono, Nek kowe ketemu karo Begawan Durna, kowe ketemu karo mungsuhmu. Apa mbak anggap aku mbahmu iki wong loro saut telu saurupan? Ayo, iki apa sing tak cekel? Kowe lah. Nyekel pusaka, Mbah. Bener. Pusakaku apa arane? Yai Cundha Manik. Ning jane kuwi dudu pusakamu. Loh, ngawur, gawar ngawur. Iki pusakaku. Sing kandha sapa? Kuwi pusakane Mbah Putri. Mbah Putri sapa? Mbah Putri iki jane ora wujud kuda, nanging kuwi wujud widodari. Ya. Betari Wilutama titip pusaka Kyai Cundha Manik iki pusakane Mbah Putri sing diparingke karo kowe. Terus tok gunake tok nggo semungah sesongaran pendak wong arep tok pateni nganggo Cundha Manik, pendak wong arep tok pateni nganggo Cundha Manik. Ya bener. Cundha Manik iki pusaka ampuh tamake Gunung Jugruk Segara Asat. Ning kowe tak critani. Pusaka iki nek ora diudani karo sing gawe urip, ora bakal ana dayane apa-apa. Ah, sing kandha sapa? Pusaka iki manut karo sing duwe, manut karo sing nyekel. Sing kandha sapa? Ora mesti. Kok ora mesti? Iki nek jenenge kowe ora tau ulah agama iki kaya ngene iki. Loh, aku mendhita tak nek ora tau ulah agama. Biyen jaman semono ana critane wong sing padha nganut agamaning Gusti ingkang pungkasan. Tau ana crita sampeyan ngerti urung tau ana wong crita. Wong tuwa piyai sepuh ulah agama ngendikake yen to Nabi Musa ngebuke tongkate ning Segara Abang utawa Laut Merah iso belah dadi loro. Aku tau ngerti. Kae mergo entuk firmaning sing gawe urip utawa firmaning Gusti. Mula tongkate dadi ampuh. Ning ya mimpisan kuwi mergo entuk firmaning sing gawe urip. Mula apa-apa sing ning jagat ki nek entuk keparenging sing gawe urip mesti dadi ampuh, mesti dadi sekti, mesti dadi ana dayane. Ning nek sing gawe urip ora keparengake kuwi duwe kekuatan apa-apa, arep Cundha Manik ndase kaya manuk. Kaya nganggo cucuk ngono kuwi tok tamakke entek nganti aku mati aku mengguru karo kowe. Njajal apa? Ning kosok baline nek kowe ora temu ning awakku ana pendhita tak ajar tak uwek-uwek raine. Ya ora nganggo kudu uwek. Diajar wae kok ya. Ayo coba piye? Dibuktekke nek pusaka kuwi gumantung marang panguwasaning Gusti. Pusaka menungsa apa sing kumlip ning jagat iki kabeh semendhe marang panguwasaning Gusti. Percaya karo aku. Ngono. Selagine menungsa sing iso omong, iso meluh, iso kumrimbyah tangane, iso jangkahake sikil. Wah, digdayane liwat ukur. Derajate dhuwur. Bondo donyane akeh. Nek Gusti ngeparengake mati, mati. Ora ndike kekuatan apa-apa. Bondo donya ora dienggo sangu, derajat pangkat ora iso dienggo nyuwun ngapura karo ngersane sing gawe urip.
Ya. Ha iya. Ayo jajal kok piye? Nek jajal nyo, tak tamakke. Nyono guys. Nggon weteng ya kena, nggon dodo ya kena. Ning nganti aku mati, aku nyembah karo kowe sak pusakamu tak sembah. Mula aja gampang gleleng nek duwe pusaka ampuh. Nek Gusti ora ngeparake ra kekuatan, ora ngira kekuatan apa-apa. Ngono, kabeh gumantung karo Gusti. Nek nek kowe percaya karo kekuatane iki, kowe menduakan Gusti kuwi elek. Kok miwatuk? Ha iya, mulane apa-apa ki nganggo dipetung ora sak penake dhewe. Saiki ngene, aku gelem mundur ning kowe iso mbatang cangkrimanku. Cangkrimamu apa? Sing tak gegemi apa? Asta Cembala. Asta kuwi tangan, Jembala driji. Nek tak gegemi iki tibane nendi? Sakarepmu ngono ribake. Yo tampanono. Lho kok nangis? Dicucuk bathuk kula kali Antasena. Mergane kula niku ya piye to ya pendhita pempengan kok ming dunek-uneke Antasena kok iso ceplakep ra iso omongan to. Ngoten nggih. Nggih. Pusaka cundha maneh kula atungake ning Antasena ora wedi blas. Pusaka ki ana dayane nek entuk keparengi Gusti, nek Gusti ora ngeparengake ana dayane ya ming wujud wesi ora ana dayane. Ayo tibakno nang dadane Antasena. Ning nganti aku cilik loro gedhe Tanipati meguru karo kowe 20 taun. Di ngoten niku ceplakep kaya dikunci cangkem kula. Mbok digoleki grendele. Grendele. Nare ora grendel. Ganti grendel. Nek cepet ra kaya grendel. Nggih kula ngertos. Terus Antasena ngathoke tangane iso batang cangriman kuwi aku meguru karo kowe Begawan Durna. Kula batang cangrimane, tangane dicungke ngenten. Muni pripun? Iki jenenge apa? Kula muni Asta Cembala. Asta tangan, Cembala diji. Tibane nendi? Antasena ngene. Kula manut sakarepmu. Duwes. Teng bathuk kula. Oh, dadi Antasena mung ngatung ngenten iki. Umpamane kula Antasena ngatung teng ngarepan sampean iki apa? Asta Cembala. Asta tangan, Cembala driji. Tibane nendi? Sakarepmu. Ngoten niku. Heeh, persis. Ngoten niku nggih. Lah kok sampean pendhita mung di ngoten nggih kok kalah. Nggih niku kalah kula teng mriku niku. Iki apa? Asta Cembala. Asta tangan, Cembala driji. Tibane nendi? Sakarepmu. Ngoten niku persis, Dik Pati. Kula terus gladran. Kula gumen lho sampean niku pendhita pemangan diatungi iki apa? Asta Cembala. Asta tangan, Cembala driji. Tibane nendi? Sakarepmu. Terus. Mengarep tas-tas ya? Lho mboten kula niku mrakteke Antasena wong kula ora weruh. Dadi kula mrakteke ngenten iki. Niki napa? Asta Cembala. Asta tangan, Cembala driji. Tibane nendi? Sakarepmu. Angge ngoten niku wong Antasena terus ngatungke ngenten iki. Iki apa Begawan Durna? Sampeyan wangsulan Asta Cembala. Oh nggih. Iki apa? Cokor Kirek. Asta Cembala, Cokor Kirek ngoten kok. Sampeyan niku maju mboten diaturke anak Prabu Ngawangga. Nggih mate. Sapengkarna mawingis-wingis katon lirandheping Trisula netra markata lir kabaranang Antasena piye Pakde saiki mung karinata Ngawangga kabeh Kurawa bubar mawut. Bapa penemban Sukalima wae ora kewagang nani kridane anakku lanang Ngrandha Gumbala.
Nanging gandeng aku Senopati negara Kestina sing gedhe pangapun yen aku kudu wani lan aku kudu mentala karo kowe. Ora usah tidur-tidur iki. Ayo nek pancen Pak Dian nginake Antasena sirnakno, aku ora apa-apa. Aku seneng aku bombong patiku saka Pak D Ngawangga. Patiku saka wong tuaku dhewe. Jalaran aku ngerti karo sejarahe Pak D Ngawangga. Hus. Ora celomongan kowe. Lah kok dadi kowe muni ngerti sejarahe Nata Ngawangga ki tuwa aku. Ya, ning nuwun sewu, piyai tuwa kuwi sugih pengalaman. Ning sing enom aja dikiwake. Mergo sing enom gelem sinau, wekasan ngerti marang sejarahe wong tuwa. Nek Pak D gelem mateni Antasena aku matur nuwun tenan lahir batin. Mergo kasuwarganing Antasena dibuka dening wong tuaku dhewe sing tunggal wadah karo bapak. Lho. Tunggal wadah piye? Nek tak sejarahke ora nesu lho sampean. Ora. Sampean ki padha-padha putrane Simbah Kunti. Ya mung nuwun sewu, sampean nduk nalika semono Simbah Kunti Gerbini iki Simbah Kunti durung kagungan garwa. Mula terus sampean aja nganti bebaring asmaning negara Mandura, sampean dikelekke ning Bengawan Gangga ditemu karo Bapa Adirata lan Mban Nada. Ya kuwi kusir negara Ngastina. Nek jane getih sampean karo getihe bapak ki padha tunggal wadah. Putrane Simbah Kunti. Mula aku nyebut sampeyan ku ya bapak, ya wong tuaku. Aku nyebut Bapa Werkudara ya bapak, nyebut Paman Janaka ya bapak, nyebut Siwa Ngamarta ya bapak, Pak Lene Plasdewa tak sebut bapak kabeh mergo aku ki anake Pandhawa. Lah Pandhawa ki sapa? Ya sampeyan barang kuwi. Nek jane jenenge kudu Pandhawa, mergo cacahe ora 5 ning 6. Ngono? Ya ora. Nek sampeyan arep mateni Antasena, patenana, aku ikhlas lahir batin. Sing duwe karep kepengin lungguh dampar ning Astina kuwi dudu kok Antasena ning Wisanggeni. Wisanggeni ki sapa? Anake Paman Janaka. Ha ya anakmu dhewe. Nek ning wong tuwa ora nuruti karepe anak, kuwi wong tuwa sing piye aku tak takon. Monggo sampeyan ki wong tuane Wisanggeni. Ya ora. Doh nyono crak nyono kawula Ngastina nek karo lakon iki padha ngudarasa. Lho, Prabu Karna kae tunggal wadah karo para Pandhawa. Wisanggeni kepengin dadi ratu ana ing negara Ngastina kok malah dipateni karo Prabu Karna. Wah, nek ngono pancen Ratu Ngawangga iki wengis. Nek ngono pancen Ratu Ngawangga yantraning anak karo bondo donya karo derajat pangkat diabotke derajat lan pangkate setan iblis lan akeh. Tok apake Kang? Tak kuliahi. Nek adu atus sing balung leting kulit aku genah kalah. Yakin kalah wong Siwa Ngawangga iki persasat kasektene padha karo dewa. Iya. Ning tekan kene tak unek-unekke. Tak unceki uripe. Terus mundur. Weh lah pinter, lho dokter Andes. Lah iya. Nang karo insinyur kuwi menang dokter Andes. Ya padha sing ngomong sapa? Menang dokter Andes, padha wis kowe rasa omonganku pokoke butuh engko kelakon dadi ratu. Terus iki piye? Nih aku manut karo kowe. Kabeh Senopati Ngastina wis padha mundur. Terus Siwa Ngastina digoleki. Yo. Bodono atus pundi? Nuwun sewu, Nger. Bubar mawon mboten kanten-kanten negari Ngastina. Salang tunjang rebut ducung sami pados margining gesang. Inggawé saking kridanipun Antasena kaliyan Wisanggeni kula sumanggaken, Nger. Lajeng samangke atus pundi? Oh, mlajar mawon medal alun-alun pepengkeran. Sampun ngantos kadenangan dening Wisanggeni menawa dene Antasena. Belajar dhateng pundi? Lah inggih menika ingin dadosaken bingung raos sing manipun Bapak ing Sukalima. Bawandana aturi paring dawuh mlajar wonten pundi? Wonten dandang mangore kemawon nyuwun pambiyantunipun ing wektu kula pun. Bathari durga, Nger.
Siwa Ngastina mlayu, Kang. Ha iya aku ya weruh. Liwat alun-alun pepungkuran karo Begawan Durna mlayune. Iya. Lah terus piye? Lah aku manut kowe, Ngastina wis gomblang ki piye? Ngastina wis ora ana ratune nek kowe arep duwe karep lungguh dampar ke Prabu Ngastina, ya saiki iki sing jarimu mung kepengin telung kedheping paningal mung ngrasake dadi ratu. Ora ngono to? Iya. Ha saiki piye rasamu? Ning aku kok ora pengen dadi ratu nang Ngastina ya, Kang. Lah, malik meneh. Wah, ono cak totok ndasiran kok. Kowe kok arek kok ngendas-ndaske to? Aku ki senengane ngeyel. Mau tak kon milih aja Ngastina ni. Ngastina kuwi negara sing gedhe walate. Kowe adreng ora, Kang. Aku tetep negara Ngastina. Barang wis dadi perang Ngastina wis tak bedah. Ratu Ngastina wis melayu, kabeh wis punggawane ora ana. Saiki tekan kene sepi ming kari lungguh dampar nyuk. Terus aku dadi pate. Waduh, pate sapa? Pati Besta. Terus kowe ngrasake, terus aku kowe nek wis ngrasake kowe mudhun dampar wis ngrasake dadi ratu, wis rampung masalahe wis rampung tekan semene. Ora jane aku ki ora kok ndek niat dadi ratu ki nomor loro sing wigati. Aku mung kepengin ngapokke kelakuaning Siwa Duryudana lan sak prawane nggone tansah duwe watak angkara budi candala. Malik meneh. Ora malik iki tenan. Lah terus karepmu doyak wae, Kang. Sing dioyak Siwa Ngastina karo Begawan Durna. Arep nendi kae? Mengko yen kira-kira mencok ning sawijining negara utawa ngendi wae yen bantu karo Siwa Ngastina, tak bedah sisan negarane. Kowe lah kowe iki pito. Wis to, melu ora? Ya melu. Iku saknyatane gonjang seret winangun wonten manaluri rinekto kuning rinangga kirangan dirasakan Oh
Kembang popong terate bang rerayungan loma engkung rumambat wetyan wis semokan mawur raras sodhe selikur dina batu-batu mulane kayuwangan dandang mangore katrak ing mawa panas ora mangling iki kaya Begawan Durna lawan putuku Duryudana padha kanthi Raharja Durna amadene sira Duryudana lan sapinawinganing kawidadan ing Sambikala Pandya Betari kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Betari iya Durna tak tampa pangestuku tamanana kula pundi kok cimat paripin dayanana ing kasantosan Duryudana padha Raharja tansah pinayunganing kawidadan nering Sambikala sowan kula Hyang Bathari kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk iya Duryudana tak tampa pangestuku tamanana ya kula lha pundi kecimat dayanana ing kasantosan Jaramaya wonten timbalan prayoga nunggon mung adhep aja nganti ana kepadha saur manuk wadyabala baju barat jeneng Maripun Tya mbabarake wigatining pasewakan sarta nyandang apa ta wigatine dene Durna lan Duryudana suwanana ing dandang mangore. Inggih. Ngestaken dawuh Paduka Pandya Betari. Menapa sampun Paduka dawuhaken badhe kula candhingga jimat. Durna
Kula wonten dawuh Panjabetari Duryudana. Wonten dawuh. Ana wigati apa nggon swanane Dandang Mangore semengko Pangabodra. Sajake ana bab ingkang wigati para kagem matura. Wale-wale menapa Panjabetari astunipun kula menika wakilipun anak Prabu Ngastina sesembahan kula Sinten Prabu Duryudana. Badhe munjuk atur nasa paduka Panjabetari ingkang wonten magepokanipun kaliyan kawontenan negari Ngastina. Lho, Ngastina ya gene Durna. Mugi andados ing kawuningan. Ngastina sakmangke sampun bedah. Anak Prabu Duryudana kepelajar saking negari Ngastina awit pokal damelipun wisanggeni. Kaliyan pun Antasena anggenipun kepengin ngrebat negari Ngastina. Lan wisanggeni gadhahi niat badhe lenggah dampar keprabaning Ngastina. Ngantos dados pecah perang ageng. Antawisipun para Sata Kurawa kaliyan pun Antasena wadene Kurawa bubar maut. Mboten kanten-kantenan katrajang kridanipun wayah kula pun Antasena. Tumuli kula kaliyan anak Prabu Duryudana mlajar medal alun-alun pepengkeran. Jumujuk wonten ing Dandang Mangore mriki ingkang wigatos. Panjabetari. Ingkang wayah pun anak Prabu Duryudana menika nyuwun senjata pitulung tumbak kenceng dhateng paduka Tang Panjabetari. Mugi kersa mbebantu dhateng bot repotipun. Ingkang wayah pun anak Prabu Duryudana. Kemarga paduka nyingkiraken tuwe nangusir dhateng pun wisanggeni menika Panjabetari. Kagatri sang kampirangu rinangkul kinembit gambit dosang reknaning bawana Sode selikur dina patobat ing atase bayi wingi sore nang ya ora jeneng mukal dasare wisanggeni kuwi nang wong dening panguwasaning Gusti Karya jagat dimongi dening dewane mula ora jeneng mukal nyanto digdaya sekti kalintang jayaning perang. Iya ya ora keteng mengko kaya ngapa wujudipun ibu bakal sak biyantu ning aku njaluk karo kowe ya Duryudana. Jroning pone yang sak biyantu lawan sira nggone bakal ngasorake kridaning wisanggeni tak jaluk kowe aja meneng wae. Para paduka Panjabetari kados pundi? Kowe enggal mlayu ana negara Ngamarta apa kang dadi kelakuane wisanggeni lan lakone wisanggeni lan Antasena mau wadulna marang wong tuane. Wadulna marang para Pandhawa. Aranana yen to Pandhawa ora isa pomong marang wisanggeni lan Antasena wekasan gawe wiranging nata Ngastina Yonggir. Kanthi cara mengkono pemingkone yang gagal mambeki kareping wisanggeni isih ana ing bakal sak biyantu kelawan sira ya kuwi para Pandhawa. Inggih, ngestakaken dawuh. Menawi to ngaten kula nyuwun pamit. Dinten samangke bidal dhateng negari Ngamarta wadul dhateng para Pandhawa. Supados samangke wisangenipun dukani saha dipun pidana dening tiyang sepuhipun piyambak. Kuwi luwih prayoga Begawan Durna, kuwi luwih prayoga. Kanjeng Hyang kula nyuwun pamit. Iya Duryudana. Kajarian putra lamun ngawekasan yeka wisanggeni maya Wisnu Pradenta wisanggeni maya Wisnu Pradenta iki kaya wisanggeni. Iya, Eyang Panjabetari aku ingkang sowan. Padha harja sak pratamu nggih, slamet tekaku. Bektiku katur ya, Mbah. Iya ya Antasena tak tampa. Ana apa lha kok dadi kowe kadingalan sowan ning Dandang Mangore? Simbah Durga ora usah dadak nutup-nutupi. Lan ora usah dadak ndelikake aku nyuwun Siwa Ngastina
pasrahno lan Wisanggeni. Bakal tak bondo, tak krincung sikile. Naleboke pakunjaran. Oh, Mbah. Yen Simbahe kepengin langgeng lenggah ana ing Dandang Mangure, Siwong Astina wenehno adhiku lanang. Nek Simbah ora ngemarangake Siwong Astina, tak boyong aja takon dosa. Apa njaluk kene tak obrak-abrik sisan. Tobat. Omonganmu kuwi lho, Antasena piye ora ngerti ta apa yang iki dewa. Mana yang iki Jawata, ora peduli dewa, ora peduli Jawata, ora peduli apa-apa nek pancen kewangi karo Siwong Astina, mesti tak katutke dosane Yoni. Iya. Aku ora wedi karo sapa-sapa. Yen ngono kan ngruda bangsa karo eyangmu Pandhu Durga. Nek perlu tak rubasa, tak ruda bangsa Caramaya agak-agak limpah. Bayi wingi sore suarane kewewat kaya ngregem jimat kaya wani ndlat wesi abang. Wah, ayo Jaramaya sirnakno dugangi raimu. Tobat Antasena ngobrak-abrik para baju barat nganti bubar sasaran ora karo-karuan. Wisanggeni, kowe aja nekat yo, ngger aja nekat ora. Yen ora nuduhke Siwong Astina aja klakon dosa kowe tak inggatke saka Dandang Mangure. Apa kira-kira kowe wani karo aku sing tawedeni apamu? Oh, Mbah Tobat lakon mati dening aku keprok godo inten mati saiki. Aduh, Mbah Tobat. Edan. Mbong iki ak dhewe kaya lakon tenan yo ni. Heeh. Ngendi-endi dosa asik, ngendi-endi dosa asik. Dandang Mangure sing maune kebak Wadyabala berkasaan wis sepi mamring wedi kabeh awake dhewe. Awake dhewe iki pancen elok kok, Kang. Ya elok aku mbangane kowe. Hos. Sing tuwa aku kok elok kowe. Aku sing mandhegani Kakang Senopatine, tegese aku ki sing pengarepe Kakang Senopatine. Nek ora ana Senopati kabeh iki ora bakal lakon. Ning nek ora ana sing nuduhke dalane kabeh iki ora ana pengarep. Wis ora usah. Diya-diniya ngene iki ndak malah ora prayoga. Lah terus, lah aku nanting kowe karepe piye? Kang, apa? Aku kok malah duwe penemu liyane. Ganti meneh. Wong kok ora tetepan lho. Wis ana ndek bojo mesti pirang-pirang kowe, yakin. Didik ganti. Jelean kowe iki. Wis to, ora perkara apa-apa. Aku tak omong karo kowe rungokno sik. Kowe senengane mancai rembuke canom lho. Lho. Tuwa aku karo kowe, pengalaman aku karo bocah enom. Pengalamane percaya, ning pintere aja maido karo wong enom. Lah, saiki antaraning wong tuwa karo canom kuwi aja diya-dinya. Sing tuwa rumangsa pengalaman, sing enom rumangsa pinter kuwi aja menang-menangan. Sing apik wong tuwa karo canom kuwi dadi siji. Sing pengalaman karo wong pinter dadekke siji. Dadine ora ana kekurangane. Ngono ya? Iya, nyatane iki lho. Aku sing enom pinter, kowe sing tuwa pengalaman. Piye? Ngestina bedah. Dandang Mangure bedah. Oh iya. Terus aku kok pengen dadi ratu nang kene wae, Kang. Wila edan kowe iki. Iki kayangan lho ni, ora peduli. Arep kayangan aku pengen dadi ratu. Terus piye iki? Ya aku tak lenggah dampar ning
Kayangan Dandang Mangore. Dadi ratu ning kayangan Dandang Mangore. Lah aku kowe patih. Wah. Ngutuk kongkon-kongkon. Patih iki karepe dikongkon-kongkon kok. Emoh aku luwih tuwa kok. Wis to, ora tuwa man iki. Ya wis piye terus piye? Aku tak golek sandangan. Alas dong liwang-liwang kok sandangan. Kowe iki ora nganggo permana jati kok. Le nyawang Dandang Mangure iki ora nganggo netra batin. Nek disawang nganggo netra lahir kene iki pancen alas. Nek disawang nganggo netra batin kene iki kraton sing endah jenenge Setran Gondolumayit. Oh, oke sandangan. Nganggo netra batin. Netra batin iki liwat endi? Liwat matamu kuwi. Matamu kuwi. Wong tuwa dimatak-matake ora. Aku goblok banget kok. Sing goblok iki kowe. Wis bubar aku tak mulih. Rasa nesu. Oh senengane cugetan aten. Tak golek sandangan kok aku sawangan mangun ora ya, Kang? Ya, manut karo kowe rasa dia-diri ya. Iya. Leleng tenan. Kuwi sandangane sapa jene? Aku ora ngerti, aku nemokke ning Dandang Mangore waton tak nggo ngono wae. Ngono kualat, ya wis ben tak tanggunge. Ha terus aku, kowe golek sandangan. Oh iya. Sangandani sapa ya? Sakarepmu. Kowe engko dadi patihku. Ora iso ndodok, ora iso lingguh. Ora apa-apa. Kowe karo aku ngoko-ngokonan. Oh. Padha-padha lanang iki. Lho. Jare kon ngoko-ngok. Hus. Ngoko-ngokonan. Oh, lah rak ngono. Kakang Patih kowe engko nyeluk Nyai Prabu apa? Wah, wangun banget to. Wah, hus. Iki senengane kaya ngono lho. Ayo kowe meng gayengke kok. Wis kono golek. Yo. Siap golek sing padha karo kowe. Yo. Sak karepmu. Oke banget kok ngetokke ming loro mbok tak milih. Kaya ora ana ide-ide liyane. Kaya ming saklek. Kudu moh ora cocok aku ya. Sandangan ra oke to, Kang? Oke lagi digolekke tenang wae oke. Aja kuwatir. Sakotake nganti luber kok aja kuwatir. Ora cocok. Wah. Ku jenenge kasar kaya ngono iki Patih kok ndase dine sumbu kompor barang. Yo ganti. Oh seno. Raine kalusen. Kok kaya Warjudi untune? Ayo liyane. Yo. Sekali iki nek tongkon ganti moh aku. Wah. Wangun nek iki. Wah, edan iki brengose saka apa e, Duk? Iso njelek utat. Njelek utat ki apa? Iso tekan mburi ngono lho. Ha iya. Wah, nganggo siung barang. Ya sama-sama nyokot. Oh iya. Ora nganggo siung malah ora tugel. Ya aja nganti tugel. Ha iya. Piye wangun to? Wangun. Lah aku arep nganggo jeneng sapa? Seksenana. Ora ngawur lho niki sing gawe lakon ana lho. Nek tok jenengke ngawur dukane mbok ya wis anggere meneng wae rak rampung. Lali kok. Lali piye? Jenenge iki lali aku. Ha sakarepmu nek ana sing waton nganggo dahana. Jejuluk Prabu Dahana Sekti Kakang. Ya. Terus kowe nganggo patih sapa? Patih nganggo daono lho. Oh iya.
Sik. Dahono. Dahono sapa? Cepet to cekak-cekak iki celak gara-gara. Iya iya. Ora nyusu-nyusu to kene iki arang lajare dokter Andes. Wis cerewet. Dahono reksa. Moh. Apik. Dahono dewa. Engko padha karo Dahono Sekti. Malah dhuwur aku lho pangkate. Dahono dewa iki genine dewa, Dahono Sekti iki geni ampuh. Ya ora apa-apa kok. Ora jenenge kok dadak. Wis ora apa-apa Dahono dewa wae. Yo. Dahono dewa. Iya. Ya patih Dahono dewa. Iya apik. Terus arep nganggo dobelan jeneng ora? Nganggo disebut Dasanama ngono wae. Oh iya. Ya ya patih Dahono dewa, ya Dahono Pranata Dahono. Wah, tukang ngadang. Hus. Lah Pranata Dahono ki menake geni tegese le diinget ki mendang umup. Wis ya. Ngono wae sangarmu oleh arep golek jeneng aku pokoke Dahono dewa kuwi Dahono Sekti. Ya. Kakang Mate, Yai Prabu piye? Katon negara dandang mangure wis tentrem. Mengko yen ana apa-apa ayo padha dirembug bebarengan tak kanthi manjing telengi daton. Ayo Kakang Dahono Sekti tak derekake Kakang.